jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngur. Ora ana jamak lumrah ing titah wani nyuwun ngambil wedi malih kang mapan ora ing dasaring gedung tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Nggih, Raden Antarja. Tak paringake aja mung kowe njupuk sethithik wujuding wedi malih kang mapan ing gedung tuntung. Boyongen kabeh wedi malih ing ngarepan dasaring gedung tuntung waton kowe iso ngasorake sayung sari. Tetan adam om om enten apa Gus? Napa enten karang kadempel kok semu suntrut guwayanipun? Nggih Ndara, kepareng ingkang abdi pun gareng cemadong dawuh. Nggih Gus. Kepareng abdi pun petruk cemadong dawuh. Kepareng ingkang abdi pun Bagong cemadong dawuh Ndara, Gagang Semar. Nek kula wonten dawuh. Ngerti lamun dina samengko Arjuna diutus dening Kanjeng Kakawa Prabu Ndarawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta mituhu dawuh timbalaning Kakawa Prabu Darma Kusuma. Yen to Kakawa Prabu Puntadewa nyumpena nampa dawuh pangendikaning Sang Prabu Jim Yudhistira para Pandhawa kinen yasa ya kuwi wujuding bangsal Prabayaksa
utawa mbangun wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan nundung telenging negara Ngamarta. Nanging mruhanira kakang, kabeh mau ora bakal lakon lamun tawa panggil reruba ing wis dikendhikake dening Sang Nata Prabu Jim Yudhistira ora kalaksanan. Napa sing dikendhikake sinuwun Prabu Jim Yudhistira duk nalika semanten? Ya kuwi Pandhawa kudu bisa mujudake Gandhik Malila watu cai lan gilingan emas. Mongko mapane ana ing kayewangan. Yen to Arjuna ora nganti kelawan Kakang Semar, tangeh Wang Pikulun Jatimurti maringake ngampil Gandhik Kencana Malila sarta gilingan emas Kakang Badranaya. Semare koden prayatna samuriris eko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti hingga lame neng kayangan nih kok sampean iku dadak repot tapi kula dherekaken Gus mengke nek Bathara Guru plintak-plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil mang pasrahke kalih kula mengke kula ajari manika semare koten prayatna smuriris Mereno semua bang wangaruno
dinetraning uga rapuh sabtaning kukila ring kanikara saketar ong kene dunga engkong ler wowo sing pene panca om pepetoking ayam wana mrak mangwuhing pagakan om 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 Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng wayah ulun Arjuna padha kanthil arja saprapta kita nggih dan sami nalinganing kawidadan nering sambi kula pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ya ya Janaka Luntompa dalah permadi padha kanthil arja saprapta kita nggih inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung ya ya Luntompa mangestu lampah nono ya kula panengah lumun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya iya iya tak tampa guru ngastune wong tuwa tampanana lumun dinggo jimat Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur enrada tak tampa pangestuku tampanana ha inggih kula pun dinggo jimat Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun para degage matur ingkang terwaca pukulun semban kula wale-wale menapa anggen kula ngabyantara mersa maduka wangadi pukulun sayekti mituhu dhateng dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinampilan kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta. Nanging sedaya menika kala wau boten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun boten kepareng amaringi ngampil ingkang winastan Gandhik Malila, watu candi lan gilingan mas. Pukulun suwan kula wontena suka lelaning penggalih paduka Iwangadi pukulun maring ana ngampil Gandhik kencana watu candi miwah gilingan mas. Kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngawarta ingkang sak mangke badhe dados sarana pawangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngawarta pukulun miyat langening kalanggiwan adhar pandhan muncar dinon lir kekonang sumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun Gandhik kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonan ing kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonan ing kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa nggone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinembangun bangsal Prabayeksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan inggih kudu mudhun ana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning Gandhik kancana watu cani lan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna maringa den prayitna semuriris
semurir seko balik titiyoni gondoyoni ing Kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna aku dadi abdining sinuwun Prabu Darma Kusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora. Nek ora mbok wenehake lah apa lakon kowe wani nandangi kridaning kakangmu Ismaya. Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken nggih mawon. Mangke mindhak damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Kakang Semar ingkang ngampil, iya aku sing ngilih bakal tak aturake marang sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab mlayu wonten risak ing gandhik watu kencana. Miwah gilingan emas, nek ana cuwile sithik wae, nyawaku ijole. Nah ingaten, tontonan kasuwargane sampun dikaturaken, dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing ngamarta, rak ngono, dadak kangelan. Kunjang kancing langit kelap-kelap atun lerkin sanging risang maweh gandrung gancang yang carito kris kang munggel kawi Sang Arjuna miwah kira Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan kayangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing kedhung tuntung sesumbar lindo bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati sigrang lebur bumi ada kaget atiku ing atasana jalma wantah teko iso manjing ana ing telenging gedung iki sapa. Nyuwun pangapunten. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika Raden Antarja, putra ing Jodipati. Kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing gedung tuntuk. Menawi dipun warengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing gedung tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kiai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga kedung tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus sepunden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedi malela ing mapan wonten dasaring kedung tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi malela menika kinaryo sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa. Ing badhipun bangun dening pundhen kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Ora ana jamak lumraing titah wani nyuwun ngambil wedi malih kang mapan ora ing dasaring kedung tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Raden Antarja. Tak paringake aja mung kowe njupuk sethithik wujuding wedi malih kang mapan ing gedung tuntung.
boyongan kabeh. Wedi malih lan nganapan dasaring gedung tuntung waton kuwi iso ngasorake Sayung Sari. Noko Bagindo eling-eling nalika semanten wayahing Sang Nagaraja ya Sang Antaboga dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung sura tamtaha. Bareng Tihi Kromo wujud naga gedhene sak bongkote ngedal. Ayo Sayung Sari, kowe apa aku sing tekaning pancu? Ha, lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrum. Ayo sambato. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wene urip, nanging wedi malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo monggo kula aturaken tangan kula kekalihan. Tantoloso maring Sang Resi Jahnawi Soto Werkudara. Iye. Arjuna lunten maring dawuh Antarja wonten timbal. Piye munggah kabare nggone sira yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kalaksanan nggone bakal mbangun Prabayeksa. Wah. Kayu jati wungu pelet deket sembur tak jebol saka guwa Selo Mangleg. Gandhik kencana watu candi gilingan mas sampun kula beto saking kayuwangan.
wedi malira sampun luh beto saking kedung tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malira. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero kedhaton negara Ngamarta. Yo, ngestoke dawuh. Jan Kresna iki tukang ngapusi. Karene ora ngerti wedi Malela, pamane menyang ngendi kok saiki wis padha entuk wedi Malela. Oh, aku piye Werkudara? Supaya iso nyirep pagebluk sing numpak negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek kono. Wah. Sangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsu mirat kena soroting surya mega lan gunung gunung sedaya syarat sampun kasembadan inggih yayi kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho paduka yayi nenggo menapa malih sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur gandhik watu kencana cani malila gilingan mas wedi malila sedaya sampun cumepak sak mangke kantun katuwa yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madulan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayeksa sak mangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna mugi-mugi sedaya pangandhawa pangandika paduka dipun mireng dening Sangya para Jawata yayi.